tresnane Rina wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujane ati masukin sing urung rasah dibaleni. Mboten sah dieling-eling. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku ditutup ya. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku matur nuwun Mas Dino pangapunten.
Lomang songo. Ya dikenake sedap malame. Rodok mlebu rono cah. Loro-loro nomor 1 Sukardi karo Hartono. Sukardi Hartono bablas saiki. Ayo. Sinarengan kalian Sinularas sindene elok kabeh. Rini dan Intan. Iki gak enek sing PKL ning Iki dengaran ngapa? kok dandane ora kaya mbok-mbokan. Oh ya kari tanggapane kok ya. Iya, Yen iya, kirap iya. ya lanang. Karepmu kok njaluk gelungan ae aku. Ya patut nek gelungan nek ngono kuwi malah ra patut blas. Yo, Sukardi karo Hartono nemo loro jinem. Pelok 6. Maju Didi. Turi putih. Iki mlono neh karo mlaku rono, kowe burine. Lha. Walunge ting crentel. Ngisor tangga le tuku. Jane lak tenan. Andane banci kok keh ngabusi tok kok. Tenan ya ngono kok. Kembang-kembang melati. Aku pilih kesini. Ya Dagles. Lungguh buk ngono kuwi, lungguh buk ya. Ya madhep ngalor. Dagangane diselehke kono. Berikutnya kayak mau sapa ya? Purwanto karo anake lali jenenge. Sutarno karo Budi. Yo, cah telu bareng. Jaranan. Jarane jaran keci, jaranan jarane, jaran keci. Sing barane, sing ora bantri, jek jek non, jek jek non, jek jek Den. Iki ledek loro ya ra. Ora enek sing bener. bingung aku, Mbok. Bingung. Gak di training Ya sik. maaf training sik ngono lho ngono kuwi. Seragamu wis padha lho. Rin. Padha lah piye? Mbok ikat anggota apa ora aku? Alumni kita. Yen joget jaranan ini ya kaya numpak jaran ngono kae kok. Terus biasa kaya metu golek alat cepet. Cepet. Tidak pakai lama. Ayo. Jaranan jarane. Jaran keci, jaranan jarane, jaran keci. Sing ora dei, sing ora menteri. Cek cek non, cek cek gojek, cek Ketepuk kerincing, ketepuk kerincing, ketepuk kerincing. Ya Allah, lha kuwi kandange wong. Mas Ri. Ya Allah. Enek kalau jengking Mbak. ngentop. Iki Iya, mbok Pak. balekke apa ora? Enek corone. Syukur semut tok. Ban.
Iki nek nggo renjang barang iki. Fungsine jaran piye iki? Oh, barongan coba. Jaranan, jaranan, jarane jaran dadi jaranan jaranan jarane jaran dadi sahabat rapi sakiring para menteri jrek jrek nong jrek jrek nong jrek jrek lurung. Oh ya masuk akal. Oh, Masuk iya, akal. iya. Heeh bener balekke. Wis mau enek pitike ora kuwi. Ayo dibalekke kabeh. Lah, ya untunge ora nek carane. Ah nek cara gremet karo adu coro. Keri dhewe corong. Pelok barang cok. Bajing loncat. Molu molu jirolu. Ayo. Jirolu. Mulutnya ini loh dijaga. Joget kok karo nyewewek kaya ngono kuwi. Jogetan bajing loncat kan yo ambekane kan yo kudu sing akeh to, Pak. Sumuk ateges ngene ngarep kipas kene. Nah, mangap, mangap. Nah. Nah. Nah, wes. Wes. Andani kaya ngene dhisik anak bae Mbah Badri. Elok. Kene kabeh. Mumpung ketemu karo Sinularas. Ayo. Sindene Rini epeledut tak ya. Oke, Pak Sri apa Mbok Sri nek ngene iki? Yo Pak yen ngene iki. Pak Sri, biasanya Mbok Sri. Ada yo Rini kon Rene wis kaya kowe. Wis seragam. Piye? Wani no rini kok ora wani. Kaya Wan. ora sing ngedokke wong-wong ke Siapa? bayar akeh sing ngedokke awake dhewe no apa ya ora bayar ya karo bola ya. Corong. Kowe kuat njunjung aku ra? Ya Rene. Ya. Ya. Iki. Ya kene. Kandandani kok. Dipangku rong, dipangku. Ya. Jan alah. Gen aja kena lambe tularan merongos kowe kok. Apa? Wong lanang iki lho nek arep gendong Rini iki kangelan. Mbak, sikilku iki ngopo, Mbak? Ning kene ngopo, Mbak? Wedi aku. Nyantol lho, Rin. Nyantol. Rambut Kuwi mau cilik apa, gesek. Rong? Kuwi mau apa? Ayo dijejer. Iki lain daripada yang lain. Lain dari yang lain. Rin iki biasanya ngedukke sak yuta. Sing ngedukke sedap malam rambayar. Corong kono. Purwanto. Giarti. Endang, Giarti kae. Giarti. Oh iya, mae duwe. Lali aku. Iki Giarti dan Sardino ya enak. Yo alah. Duwe ning Semarang kok iki kok.
Dadi pegawe nek iki. Piye? Mas yo dandan kayak ngene jebul yo rasa ya. Kowe rasa lanang kok. Kae sapa kae corong kae? Kae iki rumangsaku awake gur sak biting ngono ngangkat aku yo kuat jebule ya. Awake cilik ning cangkeme gedhe. Sing dadi Oh, cangkeme. rasane iki kuwi. Yo, Tarno. Budi. Hartono. Maju sithik. Moji. Slendro. Moji. Palang sepur dilumpati. Ajar mumur dilakoni. Kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Blerak disampirke. Mae jarak rong ampirke. Hae, hae, salalala. Salalala. Hae, hae, hae. Lutang dulu tangtung. Kijing miring jalalila, jalalila. Jan. Rin, sing Iki anggotane sampean ke mendino kok anyar, oh entuke kok ngendi to? kandhane. Pak Sri. Sampean butuh anggota anyar apa ora? Siapa? Kan mburike yoga-yoga kae oke. Sing di? Riki, ada Diki, ada siapa kae? Coba ya Adi. ning omah ya sayaan. Mbok kok ning nggonku kono. Nggih dastere bojone. Ayo Rin, kowe sing ngabani. Ngetan-ngetan. Ngetan ngetan ngetan. Jemunge sing banter. Kabeh muni, yo. Ngetan-ngetan. Kowe Rin. Jungkel. Ngetan. Ngetan ne? Ngulon genti. Jungkel genti, Mbak. Ngetan ngetan. Ngulan ngulan. Terus piye? Kiwa tengen ngono. Kiwa, tangan, kiwa, tangan, maju. Kandhani kok sing ngabani sapa sapa. Lah iya Sik coba. Kowe Piye, Dek sing piye, piye? ngabani, Dek. Ngetan ngulon. ngetan ngene. Ngetan. Ngulon. Maju. Pak D tok dolanan. Ayo to seneng deh ya. Ngene le, ngabani le. Ayo ngabani. Ayo ngabani. Aja kuwi wedi kabeh. Ngetan bali ngulon. Seneng tenan apa mung guyon. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring. Awas yo. Pupus gedenge raja. Dasar bagus tur prasaja. Salalala. Salalala. Jolali. Sitak Rin. Sitak. Hartono. Hartono. Budi Budi. jeli. Mbok jenenge sing ganti ngono lho Mas, ayu-ayune koyo ngono kok. Lah Budi. asline ya kuwi ngapusi dosa yen aku. Ya ora dosa wong jenenge macak wedok karo lanang ya jenenge ya sapa? Ini ganti Budiarti. Oh nek awan Budi. Nek Budi. bengi Budiarti. Carane engkek yo dikek yo apa kae mau? Arep bose Sinu. Ayo. Arep bose Sinu. Hah? Aku awo anggar mulih ra iso mingkem sak mangap terus ra. Ayo, kayak apa? Oh ya. Lah Dek mau Dek biru. Oh ya. Sensitif. Corong lagi M sensitif wonge. Putih-putih. Tarno. Kardi. Pur. Corong.
corong. Awake dhek ra obah ke piye, Rin? Carang. Obah carang. Sing obah opane? Walah sing ngobah lambene ngono kok. Rene. Gak ketok. Sing yogane ra ketok. Ngarep kene, ngarep kene, ngarep kene. Kene. Nah. Nah, Hmm. madhepe rono. Carang ngono. Sik. Anu Mas, cedak. di syuting di anu zoom nggon rai tok, irunge aja ketok. Nggon lambe tok ya. Nah. Iso ora? Corong. Carang. Mangap. Mingkem. Untumu sing ngisor kuning kabeh ora. Ya ben penting sehat rane anu ulere ngono kok ya jenenge rupa we kok. Maju. Maju sing nyuting iki apa iki ta, Mas? Oh, ning syuting kono. Maju. Cium. Hei! Apa, Mas? Kowe iki Ya, ngapa? jangan- Gila kowe. Kowe iki ngapa? Kok mlayu Mlayu ngapa? apa? Lah iki cara ngayune kaya ngene kok. Dicium mah. Coba madhep mburi. Lah Ron. apa? Madhep mburi lho. Kowe madhep mburi Rin. Eh? Madhep rono. Heeh. Lho, padha ki lho. Padha. Kok mlayu ngapa? Enak ya wong wedi karo wong. Hei! Rang. Sarang. Rene ya, alesane ra gelem ngopo te kok alesane apa? Kowe iki ora druwo. Kadal ya. Timun. Oh, kene ae. Maju. Mundur. Kiwa. Tengen. Kiwa tengen. Nungan. Wis mbok. Lho wis Mesake mbok, wis mbok. Wis disyuting kuwi terus ae. Wis mbok mesake. Lah ya. Kowe iki kok nyeneni tukang syutinge ngopo? Iki po iki. Nah. Ya parane nek. Wedi karo kowe. Engko pelan-pelan ngono kuwi pelan-pelan. Mendang joget kene. Ngetan bali ngulon. Apa sajaning kelakon ayo. Ayo Mas, cing miring Mas. Kicing miring timang sigarane terus rukun ambek kancane. Rin, Dalem Iki Pak ya. Sri. Kowe Mbok aku mbok ngene kulino nyeluk mbok. tetep kowe ning ngisor sedelok nganti sak rampunge sedap malam. Iya. Rene nduk Iki ya wis kabeh. rombongan to, Mbok? Ngandani Lah kok. iya, berarti entuk bagian ya, Mbok aku. Yo bagianmu. Mbokku tanah apik tenan. Manjeris keh banget tok iki. Eh? Aku ki nyeluk iki Pak Iwagu iki. Nemo lurut. Kulinane Mbok. Namo luroji. Lulus. Lulus. Jiro Budi. lumonem. Lulus. Nemo momo. Jiro lu. Lumo. Ji monem ji 13. Rang. Titi Laras. Iki ra ngrungokke Hartono mau. Tak iki ra ngomong Titi Laras jadi iki tak hitung tak ingetno. Iki ki ora matematika. Iki saya ngerti yo an goblok. Kowe iki malah
goblok-goblok. Titi Laras. Titi Laras kancane. Lah, buyane rin cah pekok ae. Ayo. Rini Dele Tengah lagune Ninggal Katresnan Rin. Kowe ngarep dhewe Rin sing joget iki cacah. Yo, kok gwenti-gwenten nyanyine. Ayo Riki. Kita oglek bersama Sedap Malam. Ayo Rik, semangat. Sedap Sinu ya. Sedap Sinu. Pargoy, oke. Madepe nyanti iki. Rono. Ya, Rono. Tak suwun rina lan wengi. Muga-muga Gusti ngijabahi. Saat pananggono bali bisa kumpul kaya duwe ngene. Bablas ke tiktokan yo. Taun nono pindangan engki si tresna dalam nang kebebasane keton seliramu wae. Rini, Kalem corong Mary arep nyanyi jare. Ya, ayo. Nah, nyanyi. nang. Dem iki yo. Dem iki wedok. Cedak Irin iki aku melah lanang lho. Lah, Aku yo apa? Tatok untuk. Biarin. Ayo, Dem mampir sik. Nah. Yo, masuk. kok guyu apa ki? Kendangan iki ndak diangkat. Yo, nah. Nah, yo. Kendangnya diangkat, Rik. Yo. Diangkat, diangkat. Diangkat. Lah kayak wis ngangkat kendang. Piye, piye? Hei. Piye? Hey. Wes. Tolong. Kok enggak emosi karo sing kendang? Wah. Wah, Riki ternoda iki. Asline sing nyelentem iki lho. Sing marai sing nyelentem kuwi. Kualat iki kaya. Ayo medon. Medun. Mbok, Mbok. Kok kapake. Cuweblek ngono, neko-neko turut panggung kok. Ayo rin tutuk nang tuwas.
Lah kira sida nyanyi. Gonge rusak engko malan. Lah kok ra sik piye? Lah kena infeksine corong kuwi. Yo. Aja lali pawelingku. Oke mana satu tak anteni nganti saelingmu. Masaknya bersama sedang malam. Nangis Samboyonan rene. samboyan. Ya wis nangis lombok aku ki kok. Kowe nyawur bola-bali ya lah. Ayo, samboyonan ya. Yo. Nangis sajroning atiku. Nalika sirana sliramu ora krasa, aku kudu sambat karo sapa. Tak suwerina lan wengi. Muga-muga Gusti saka pananggone bali bisa kumpul kaya duwe ngene. Bablas ke jaipong yo. Tau Iramane sesek sesek digarap rock and roll. rock and roll. Cak dung cak dung terus wuk. Yo. Aja lali pawelingku. Uga mono janji-janjimu. Aku kang setya satumu. Tak anteni nganti saelingmu. Rock and rolling muene barang. Piye, Mbok? Susune nganti mleset teko kelek. Iya. Susu kok iso mletrek kuwi tenan ora? Iki manek welingan piye? Mandane bikin muruke ajeng joget. Sapa? Mandane. Apa iya? Ya jarene, ayo jarene. Kon nggo duit ngono ya. Dalem. Wah, Loh, la, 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 wis la. digawake sak tas. Nggo Budeng mriki. Ayo, Dik. Nggo. Nggih. Ayo mantene kon joget kene, kon nyanyi kene. Tek suwe men ri. Oh, saya foto suwe iki kok. Ora ding ya. Kene. Sekali-kali manten yo melu joget yo melu nyanyi kene.
Tambah kontrak iki kok pokoke. Wis. Ngersake lagu napa Mbak Yu? Napa Mas? Hah? Napa lagune? Wis. Oh. Wis. Jak rene. Oh, ten mriko. Oh, nggih. Ya. Kudu ning arep dekor kabeh cah. Lagune Sri Lestari. Lestari. Ya isa ta sinu. Rin, rene Rin. Iso lah, sinu ki mbok lagu rung digarap iso kuwi. Sing ngendange jek awet ae. Sri Lestari. Ya, Dek. Ya. Sinu larasnya. Nggih, Bu. ngelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresna aku Mbak Arini nganti sawase piye Cahayu Intan ya kalau apa sirang murah ketok
mung rekoso nduk urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki nduk intan Gusti sing maringi Galo, awas. Monggo jarak live streaming HP esotik ARS saking Mojo pinangka audio sound system ingkang kang kapiji wonten dalipun Raka Mas Tiono dalah Mbak Yusukamti Sinuraras karawitan gong cermos ribet ingkang ayun kelang kalung sing tak tampa angelingake jamaah ane semono nalika biyen atresno aku nganti selawase biyen yo intan urip bebarengan urip bebarengan ya awas apa sira ora ketun anang rekoso nduk intan urip ana gunung bunga susah dilakoni ayan rejeki Mbak Intan Agusti sing maringi hae yeah. Gelang kalung
Sound System ANS. Hey. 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 Adindaku sayang, Paras cantik wajahmu yang walau di negeri seberang cintaku hanyalah adindaku sayang. Mas, jangan kelewatan. Cintaku ini tak cukup sebulan. Ono maneh kata sayang-sayangan, mereka janjine ya mung kawin kontrakan. Cinta nanti nikah yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa diperpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya ku bayar kontan. Laksan kawinan, ijab kabul kumandang, sliramu tangisan, terharu aku nyawang, akhirnya aku jatuh cinta dalam cintaku ini hanyalah untuk abang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya ku bayar kontan. Laksanan kawinan, ijab kabul kumandang, sliramu tangisan, terharu aku nyawang, akhirnya aku jatuh cinta mendadak. Cintaku ini hanya untukku sayang. Matur. Oh, tukang woyo-woyo ya. Ku goleki bote kepengin ketemu. Najan ado taparani mung nuruti karepe ati. Bareng saiki ketemu kawe teke
ngombe sih. Kaya ngene lelakonku ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke kewe gelo ati saklawase. Ora kaken ngendang. Ngendang. Neng ngendi nggonku goleki pot-apote kepengin ketemu najan ado taparani mong nuruti karepe ati. Barang saiki ketemu ninggalake aku kaya sinendal atiku loh tumetes telesi pipiku. Ora tresno boyo kanca sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal blenjani. Kaya ngene lelakonku yen apa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke kowe kelo ati saklawase. Sinularas Wong ayu dadi lagu lino wengi sinten yang dalu Dadi waraka ngundang rasa tumetes sing kalbu lir nguyahi segara datan bisa nuwuke atiku suwe ngono ku ngenteni wonge ati kang nganggo jambi muga dadya nyawiji senadyan adon kaparani
yang Mas Yati bae ya. Wis. Oke. Sabdo Pandita Ratu mung sliramu nuwun Gusti mirani tresnaku kanthi napa mati Sumi pancen ayu. Cik cik. Wonogiri kembang desa asli Wonogiri Ayo ya. Sumi ibu-ibu Tombo kesel ya dapur Bu ya. iki do sos kaya mangko amang rawuh Kanti pancen ayu kembang desa asli Wonogiri kanti pancen ayu saperane sing gedhe ayo monggo-monggo ibu-ibu aja mundur-mundur aja maju mepet karo tratak engko mepet karo tratak Dek kowe pancen ayu yen kowe guyu nyenengke atiku lambene sigar jambe yen tak sawang tambah kene iya no Terima kasih. aku
sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi pancen ayu wangi sumpah aku tresno sliramu sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi pancen ayu wani sumpah tresnaku kanggo sliramu aku Kowe pancen tresno Entuk saweran lali nyanyine. isih ragu-ragu yen pancene tresno cepet lamar marang wong tuaku. matur Matur wo Mas. Monggo. Joget siap. Ora sabar kemu. Iya. Masuk. Minggu sing kabulu. SMS rambelesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku yen kepedhok irungmu mesti tak cimal liwat-liwat janjine kandhane janjane kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyumriyane atiku sujana gawe kencan karo wanita liya Sesarengan siku laras. Live streaming saking video syuting HPS. Kasepuyung song saking ARS. Alas. Yuk, ya. Masuk. Aku nunggu kowe
Tiono joget. Ayo yo. Say. Asik oleh. Saben dina mung ngalamun jroning sepi-sepisanmu amung tansah katemu wayanganmu duni mas wong ayu misake kang tresnan jati lamun mengkono piye katresnanmu piye katresnanmu mongko kang mas katresnanku Sinularas. Happy esotik. Kazeng Suyung. Son saking AES Mojo. Kalau jogete malah apik rin. Iya. saben dina mung ngalamun jroning ati sayang Lita-litan bisa lali sayang rusetati lali wamu wong manis awas ing sajroning netra ya misake kang tresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku mongko kang mas katresnanku bebasane lan bisa tinuku sundelan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku pun Mas Yono ngundang anak Mbak Kampi
Dalam ayono gendeng entuk putu. Hae. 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 Awas. Loh. Iya. Anak lanang dhewe, anak wedok dhewe, lanang wedok tak kudengi, besok pinter sekolahe. Ya mas, tali kawat diuntir ngiwong. Lah terus Yen ora kuat tak tinggal lunga. ya Ya, Raden, bayeme Yo, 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 yo. lampu-lampu, ayeme yen wis ketemu, tak kudengi bocah manis, aja mung pijer nangis dadya, bocah sing lasis, tapi bebaya ben kalis. Ayo yo, lalela, lela, lela, pipi mono paning, hatimu piye rasane? Ya mas, limun sigarane. ayo bangun negarane. Tak kudengi Apa, ya? bocah ayu, Lah terus aja mung pijer nesu, yen dituturi sibuk, supaya selamat rahayu. diunggahke ning ayun-ayun ya to. Ayun-ayun. Lela, lela, Ae. lela, lela. Awas. Ali-ali mripate coklat, Lah. tak tresnani donya akhirat. Ya. Ya mas ya. Ayun-ayun. Mas, mikul suket yentul-entul, senenge banget Kagem Mbak Kakung. bisa kumpul. Ayun-ayun katur, Mbak. Awas. Hei. Awas. Ayun-ayun kopyo gawe kumpul tekon syarat rukun akeh kang kayuyun dadi sono iku kang kajemu nyawiji ing panamu condonge ing kalbu. Rukun akeh kang kayuyun dadi srana iku kang kajemu nyawiji ing panamu condonge ing kalbu. Tesih setunggal lagunipun apa wau?
Wardoyo ni. Yeah. Kagem Mbak Evita Wardoyo ngatur Mbak. Loh. Pinggir kali. Ayu kinclong kinclong kowe tansah tak enteni. Alangetan bali ngulon. Apa sedang nek kelakon warung iya piye Nduk? sayang ning prabatan. Heeh. Nikol suket dientol-entol tenane piye Nduk Intan royong ning pinggir lurung neng lurung ayu kinclong kinclong dasare irunge mancung ajar buka ikete blang kontan iya terus piye dayangan neng pinggir sumur neng sumur ayu mableng mableng aku tansah gawe kuwur tawang mangu karang panjang ora kencan Nhúc khẽ nhúc Neng omah atiku tansah ngalamun omongan yo mikir sing gedhe dhuwur lalayan ayu pasurane kaya gawe bingung ning dalan amang tansah mangu-mangu sapa ngerti yen bisa ketemu ya ati wis gak kuat pengen nyanding sliramu wong bagus sayang yen tak rasa saya suwe tambah tresno rino wengi nandang rasa trenyo kangen iki muga atuh jami kapan anggonku bisa sesandingan bareng sliramu adem katresnan aku amung tansah nunggu tresno iki mangkanggo sliramu Sinuh laras HPS syuting jam 3 kanca-kanca lengser ulih-ulih kursi dikukut kabeh ulih-ulih mergane panitia yo lete-lete yae masuk neng omah atiku tansah ngalamun iya Marasa mikirke gedhe
Iya iya iya. Aku amung tansah nunggu tresno iki mung kanggo sliramu. Terakhir selendang biru. Selendang biru. Siang Batara Rapi mung eleng manis sing ati tresnaku setya anduweni marang sang Yasulaksmi yo. Ger-ger. Situ waras. Ya we. Satu. Poloro. Mbak Yu kuwi tatu, Mbak. Bisa tak sawang nanging ning ati tansah kelingan manis sing janji janjimu kowe larane ati maksudmu
Kembali bahwa anu kita wae. Nggih. Selendang biru